Trauma ning Madiun kan. gerak lho Kang iki lho. Sesuk tanggapan nang kon gerak-gerak. Wong bedingan ki ora umum lho ya Allah, reokan ramene kaya ngene. Reoke loro, pembaronge ya dobel. Ganongan ya kentung pongge, jatile ya api-api. Ngono bedingen ki duwe jatil sitok kae kaya kira. Cah kene. Lah piye lho ya sing polah ki aku. Aku lak sing ndodok ngene. Bener mlakune rene teko kene lek kok retek etek rene iki. Kuwi arep iki kowe ambru batang. Oh, kentung ambru batang. Oh, nggih. Siwangi. Aku
ambune batang. Aku ambune batang. Nuwun sewu bocah baguse kene ambune batang. Nek aku batang kowe ora kok luwih nemen lho, Nggih. Apa? Ya cuwilan mayit lah paling enggak. Loro. Lagi lari lho. Loro. Ya didongakne wong iki ya kripik gedang kripik telo sithik wedang waton rata. Iki kira acarane bersih desa. Diratakne sangka kono kengkeng diiring-iring teko kene iki bali desa. Paling endak ndongakne. Ndongakne apa entoku kenceng. Lakune aduh. Teko kene ya galok. Pokoknya dongamu karo bedingin luar biasa. Bedingin bersama desa kita bisa, bersama rakyat kita bisa, bersama untuk menuju yang Lidah molek. apa? Dingin. Jadi desa sing dingin. Ayo kono. Ning siji. Pokoknya masyarakat tak dongakne rezeki lancar. Pokoknya bersih desa ngilangi barang sing ala, muga-muga barang sing elek ilang, barang sing apik teko muga-muga wong kene rezekine lancar. Sing ora duwe bojo ndang oleh bojo. Ngono kuwi. Apa iki? Iki ra engko bengi acarane wayangan ruwatan.